Ya iki Dik Nopal wis request lagu wis kelapan supet iki nek supet ning endi Mbak jenengan perso? Wah lagu ning ndi Dik? Supet lho mung diono supet kok ning Grejen. Oh ning Grejen iki Mbak sing gerji kok sembrono lho. Lah supet ning ndi Mbak ya ning Bang Supet ning Bang Supet. Iki lho tak Bang omong. Supet ngendi le Suryono. Supet Suryono. Ora loro. Gur semaput. Lah ra tenan to. Barang sing supet aku terus entuk ulung. Welah ya jan mboten kepenak ya Mbah ya ora penak. Aku penak. Gue penak ya kudune iku ora penak umum iku ya. Aku penak. Kene diwaca. Oh. Wakijem tulisannya bersatu. Lah kok iso bersatu? Tepung cilik-cilik aku. Mula cilaka kono ora iso maca dadine ya. Nom. Mbah utawa buwakijem. Oh nggih. Bakul tahu. Wah, tumbas Mbah nek iki. Tenan kok tahune buwakijem iki. Tenan apa ora? Kepiye? Wah, tenan. Tahu apa? Urung dibacem wis enak. Wah. Ah mosok mentah kok wis enak lho. Nah, tahu putih. Lah iya. Nyuwun lagu siji Tiwul Gunung Kidul. Loro Rondro Kampleng. Wah, kempleng. Kempling. Lah kok ngapa kok dikampleng ki ngapa lho ngurung apa-apa wis dikampleng ki lho ya. Kon dhisekke selak mule. Oh Iya, nggih, iya, nggih, iya. nggih, nggih. Buwaki jem pundi niki? Oh, lho nggih. Halo Bu Wan. Buwaki jem. Bu. Bu. Kae lho. Oh, nggih, nggih, Oh nggih. nggih, pun pinangkani Bu. Nggih. Langsung nggih. Selak Mundur. mule. Siap, matur sembah nuwun Iya. pemaringipun. Iya. Transparan. Transparan keterbukaan pun aturaken matur nuwun mboten kula kok gawe-gawe mboten langsung dibuka di depan Anda. Nika wonten bebingahipun bebone ingkang pun aturaken wonten ing wedal Kasih menika. asli nggih, kasih Kasih asli asli. belum Asli. dibuka. Buka, Mbah, buka, Sik. Mbah. Alhamdulillah. Sah nggih, sah nggih. Sah nggih, nggih, nggih. Ya jane iki bawa kijem ki arep peparing 500 ning aku dicicil 50. Ula yo. Lah kok iso ngono ya, Mbah? Sendel Nggih, utang tambah bapak lagi, Jem. 50. Wah dicicil niki ren. Wah insyaallah mangke rezekine berkah barokah. Amin, amin, amin. Saya ketemu muga-muga matikel-tikel. Amin, amin. Iya, iso dadi rezeki sing Alhamdulillah gede. rezeki iki akeh sithik Disyukuri. Tur iki aja ditembungno saweran. Terus ditembungke Iki apa? sedekah. Sedekah. Sedekah jariah. Amin. Berkahi karo. Selak mundur buwak. Ya, dipilangkani lagune Tiwul ya, Mbah. Arek rondo kempleng apa Tiwul Tiwul Kidul Gunung Gunung? Kidul. Diwul kemling yo. Lah kok dioplos niku padake apa wae lho ya. Selak mundur buwak. Lagonipun wonten Tiwul Gunung Kidul, monggo. Karo aku
pamundhut sing dikersake dawuh buwak. Wakijem. Wakijem ibu kita wakijem juragane tah. Nggih. Nika sampun pun pinangkanipun sendikane lejaring penggalih kinarya jampi saya. Sawetawis terus tembang iki sing digersake loro. Siji Tiwul, loro Rondo Kempling. Nika pun pinangkaning samengke kinarya pratandha pakurmatan sehna tresna supeketing kadangan rawuhipun para tamu Mbah. Sansaya sonten wekasan sansaya kathah nyendikaning kang pun kersakaken keluarga. Alhamdulillah. Nggih. Popoke gur kari serawung. Lah iya. Wong urip iki gur kari serawung. Bener, Iso bener. nyerawungi. Iso nyerawungi. Serawung akeh ora iso nyerawungi ya. Nah, wis cilaka beda penemu. Ya Mula awake kuwi. dhewe iki serawung endi-endi. Heeh. Ning nggo nyerawungi kuwi ya mbuh. Rada angel. Lho. Iki nek awake dhewe nek panjenenganipun Pak Haryanto, Bu Muryani menika ingkang nyengkuyung rawuhipun para tamu kathah mertandani menawi mbok bilih gesang lelomban wonten ing madaning masyarakat menika boten regem-regem kemarung. Pas rawungan sedaya ingkang kanthi sae tundhanipun rawuhipun para tamu kathah.